Lah niki tenake Mas Sumo niki nggih. Ngageme debugan niki monggo. Ah. Thank you Roman, Mas Sumo nih. Top markot top niki. Ah, oke niki monggo. Debugan dados pakan niki. Chaos chaos niki Kang Bati. Eh, lampor mrene. Niki ampun ampun nganu niki nakal setunggal. Lah niki kula sing ngelola. Hujan. Hai, debu. Ush. Monggo-monggo didahar. Engko di nganu malih Mas Bati monggo. Nah, lah niku debugan iki. Debugan nggih. Menika debugan. Debugan didamel pakan kambing. Nah, kambingipun nika sae nika nggih. Aduh, nggih. Nyam nyam nyam. Niku. Kabeh entekna. Oli gawe maning. Nah, keos-keos niki. Gue esok dah sarapan. Nah, menikol dan niki enak tenan, gih. Gih, mendone sai-sai niko pak. Lah, gih, niko resik-resik pak. Niki mendo umur kawan wulanan niki, gih. Ah, enak tenan niko, tebukan. Lo nyobin apa setungkal niki, ancal gih. Enak. Niki Kang Bati tase grewange kula. Nggih, nek piyah mbakan soale hebat niki. Niki sampun difermentasi selama 3 jam nggih. Niki wedhusipun sampun sami nedi tebogan. Napa? Tebogan nggih Kang Bati nggih. Tebukan niki, tebukan dicacak. Wah, nikmat sekali. Lah menika saking mriki nyutingipun. Aduh, nggih. Lah nika monggo Kang Bati kalis diparingi malih nggih. Nah, nika. Lah niki wonten pring badhe ditedhi niki nek sampun nedhi DOC. Lah nika sing dawah mawon dipurugi malih nika, nggih. Ajos tenan niki, wah lahap nedinipun nggih. Lahap saestu lahap niki. Nika, enten pring mawon badhe ditedhi niki. Nggih. Eh, aja mangan pring. Niki draji kula mawon nek teng mriki badhe ditedhi mangke. Nah, dalem menika. Nah, sami tengkreng nika. Nah. Nggih, niki. Nedhi terus niki, Pak. Nggih niki. Nah, iki Kang Bati niki sing tasik tak dilatih niki. Nggih. Kersane masyarakat niku nggih. Napa? Makmur sedanten. Nah, niko monggo badhe perso mendo nedinipun debogan. Nggih. Tebogan di tedi. Enak tenan niki. Padahal niki kula mboten ngagem ampas tahu niki pun kados niki nek diparingi ampas tahu nggih luweh tansaya eco kados e. Nggih, cukup semanten Mas Sumo badhe damel pakan rumiyin ngagem debogan dirajang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kling.